Ya aku kayak pengen mlaku kok Bu lho karo Putri. Monggo, Bu. Oh ya Put, hati-hati. Nggih. Kowe karo Bu Tuti kok ora basa to iki? Halah wis biasa. Ya kan kowe karo makmu, nek karo wong liya iki mbok basa. Ayo piye yo wis kebiasaan kok. Sampeyan ngerti ta to, Mbak? Anak Ibu Siti kan lho, masuk karo wong tua ora tau basa. Wah, si Ayu ki apa? Enggak, Mbak. Kayak pancen ora tau basa, randi sopan santun blas. Ora tau diajari basa apa yo? Paling karo makne. Apa Put? Tak kandhani. Apa sesok meneh nek ngomong karo wong tua iki mbok sing basa. Hah, apa to? Ayo kowe iki wis domongke rono rene, emang ora isin lho. Tenan kok. Aku iki kok Ayo nek ngomongke ngomong. ayo sesok meneh ki aja. Ngono kowe iki mbok sing basa karo wong tua. Yo, sesuk aku tak berubah.